Pangoho Prabu lumatun jongkan soha ngewisek bumi prawadaya kocok ndro pindo sampai isna buatan itu.
nyicil apa piye? Anakku coba Siti. Menika wonten sisih kananipun panjenengan. Iki jane ana wigati apa to kok rame-rame. Alah, niki to. Petek laut. Petek laut. Apa? Petek laut. Kowe coba Siti. Iki kula dawuh napa? Melu. Nggih niki sinten to? Endi to? Ajeng karo tandha iki, Rama. Rada anter Rama ki rada. Iki Rama. Wis Rama ki ya wis mangan mau karo sego. Bure. Ya ngono kuwi lho, Nduk Rama. Nek matur ki rada nyedak karo aku iki Rama. Rada nyedake meneh. Aku mau wis mbok gawekne kopi, Bu. Sampun Rama. Wis tenang. Sampun Ramani. Aku pengen roh mantene iki sing endi kok mantene. Ndak sisih. Endi mantene? Ampun. Matene ya wis kaya wajib to Ramani. Aku wis ora ditemoni nang buri. Ale matene. Lah napa jenengan tepang ale matene? Kancaku sekolah iki ya. Oh manten. Jenenge Jamal Erli. Jamal. Aku tahu sekolah meneleng-eleng koyo ngene. Kudu ngentut aku. Wah, lega tenan. Aku ning para prajurit. Kuwi sapa kowe? Kowe sapa? Kula pematate, Cik. Apa jenengmu? Apa jenengmu? Paman Pati wonten Mojopahit. Apa jenengmu? Kula Iya. Tata Negara. Tata Negara patakmu. Kowe iki ora delok buku. Jenengan apa masuke to kali kula? Aku ngerti aku iki mbok apusi. Oh, aku sing gak percaya jenengan. Jenengmu iki dudu Tata Negara. Nggih. Patih Cipik kowe. Lah, kok Pati Cipik iki jenengan tersebut di Cicing. Sindura. Nggih. Jejetan Ronggo Lawe lan sabune para prajurit. Kono-kono padha rinayo ya. Nggih. Aku kira ya wis kandha, wis matur. Yen to Pasiban Agung bakal tak buka, sadurunge aku munggah ana ing kursi gadhe, aku ki gawekno jam. Kuwi mau apa? Raya aku ra iso nutup. Ya wis ora dadi bayang. Jagunging para prajurit lan sajih para rakyat. Donku rasa bungah jroning ati. Sakwise donku ngregem panguwasa tunggal ana ing Mojopahit. Kabeh padha sekut sira Patih Cinduru Ijin kula dawuh. yen tanggamu kudune sing sempur tindakke sesagenan aja mung bae yo. Nggih. Ajeng kula nindakaken sangeman mimpin para sadurunge prajurit sedaya tansah wonten ingkang ngesemaken panjenengan dawuh. Mula
blomprong ke kelawan sira kula kepenak wening awake dhewe buka paseban aku nanging mojo pahit akeh mungsuh kang ora katon kula saguning para nayakane praja iki kudu ngati-ati lan waspada Cinten sinuwun. uga kabeh kudu ngerti endi pawongan sing becik lan endi pawongan sing ala akeh saking para manungsa kuwi mung duwe gambar gambare apik ning atine ala kuwi yo ana gambare ala ning atine apik kuwi yo sepitik bloko sepitik sebelah kiri lawan kabeh kancing. kudu ngati-ati lan waspada Sedaya atur panjenengan kula uga para prajurit tansah ngestakaken boten wonten ingkang ujiwani sedaya sinuwun. marang sira jejakan kasihan kamu Gusti sira kanen mangko ing Mojopahit lan aku yo wis pipoyo kalawan jeneng sira awet apa sira kang dadi benteng ing negara kapriye goning kemajuan ana ing Mojopahit panjenengan wates kautulan jenengipun Keprabon Mojopahit menika sampun tanggung jawab kula lan sagung prajurit jiwa kok pilih ing samangke wonten durat kula ingkang badhe tumindak nalika saking gegering kawulan cekat kula lan sagung para prajurit ingkang wonten ing Mojopahit kang badhe andhepati marang kadang utahe kapikiran Swadaya video Pixel Nabi berkasa pangestu panjenengan suatu kula kang sekian jare basuki boten katawuh kula ngaturaken bekti kula pucuk dhumateng panjenengan sinuwun ya om ora ana puja tanpa sangat sangat anggen kula iki sinuwun anggenipun kula nedhaki bab kewajiban kula mimpin saking para prajurit ingkang mapan wonten ing Praja Mojopahit dan paripun sedaya para prajurit sampun dukung teguh ing sinuwun yen to panjenengan boten percandos kaliyan kula kok menawi panjenengan badhe gelar jajahan para prajurit menika sampun sagung dumateng Praja Mojopahit ing sinuwun bagus tenan mangrang iki siji ijih semanten ugi kula sinuwun anggen kula pranata sagunging para aneman wonten ing Praja Mojopahit kula kinten sedaya boten wonten nyambut jiwani panjenengane bagus tenan kowe kudune manut apa kang dadi aturku ya ijih sinuwun wis mbok siapke unjukane Rama banyu panjenengan boten musafat ten sinuwun tenan ijih sesuk kok aku wae ya bene ora lelah apa sing cilik apa sing gedhe sinuwun
Ngapunten Rama. Kula luwe niku. Anakku sing siji bocah iki pendak-pendak weruh. Sapu barang apa wae luwe bocah iki ya wis ora dadi koyo apa ya. Injih. Nek cakeme aja gayeng iki ya. Tenang ya. Injih niku. Sakjane ora karo perasaan ya. Nek iso dileki wae ya dadi paman. Ya kono nggo nanti ayo kok. Injih pangestanen dawuh. Lune. Kawula kula ramati sumpah siti. Anak-anakmu kabeh yo nderek wae. Nenek sowan sedaya ramati. Amane kuwi yen wong sakti samu barang apa ya bisa ngakani. Tenang. Aku yen to nyawang sliramu sakti. Yeswaku iki ya wis nek ana 500 ning kowe iki dipindhani kaya bocah sing ngerti Manune apa? Ya aja cukupe Mandang Sari omah dadi coloke cap-cap kuwi ya. Anakku sudah siti ya nderek. Subuh aku ya nderek. Iki aku kok bola-bali wong bocah iki kok masak iki. Heeh. Yo. Ketengku wong mau kok muni krak-krak iki jane mbok masake apa to aku iki.
Diwenehi hadiah karo sapa iki mau? Iya sandal terap. Iya. Ya wis sing apik ditata nggone wanita kuwi wanti ditata ya no. Ora ing besok yen ana sing ngesake kowe muga-muga pamujining wong tuwa kuwi mung bisa duweni mantu kang tanggung jawab ya no. Lungguh kanthi prayoga. Cijine kuwi saiki jan aku ki nyawang kambokmu iki lho jan seneng banget rada putih saiki. Perawatan to no. Karo pun romo irengan romo. Alah romo ki yo syukur. Ono yo ngono kuwi lek wis putih ki aja nek panas-panasan. Kaya dene apa kae. Kok ngancing ae potongane kaya kancil cicing. Iya. Ya wis. Lho sijine kuwi. Iki pendak-pendak asep ana ing paseban iki lene nyicil apa piye to, Mak? Wong lek adus ki adus bareng. Kabeh mangan ki ya mangan bareng. Bene ora kaseh. Engko lek sore ki ya ndang turu aja melek bengi-bengi. Ya. Laplek-laplek ngomong ya ajar laplek. Oh ngono. Iya. Ning sijine sing cilik entik kuwi. Jan iki. Halus. Pelantene halus nih sampeyan. Terus kaya apa? Kayak blokung gaya atau Mas. Oh, Sabune karo halus tur gayem. marang dikon, Bu. Pinter apa? Ana ing taman kaputren sliramu nindakake apa yo? Prigel. Nah, iso nyanyi apa sapa? Ngono. Ning kowe wis duwe pacar loro. Kok gek kae bekan karo si cakep gayem tok kuwi. Aja ya aja karo kuwi. Kuwi ngono wis ora bener to kuwi cah kuwi. Ya. Ya wis lungguh kanthi prayoga. Anakku Subasiti ndi Subasiti? Oh alah. Iki ne. Aja lirik karo kae lho sing pojok kae lho ya. Kuwi sosok tenan lho. Duwe aji-aji tenan kuwi pengikat wanita bocah kuwi. Ndok Subasiti. Goning ngeromongi ngumpulke sadunging para prajurit. Sejatine ngeromongi ya dituturake marang sliramu yen kok iki lho anake Rama si Subasiti ya wis cedhela maneh akhiring dewasa. Coba maneh yen to ora sliramu besok kan bisa nglungguhi kalenggahan omong ing waja kae. Goning sinau ana ing bangku
kaya ngapa to penak lan orane pamerintahan ana ing aja ae ya ya wes tunggu ganti prayoga paman patek sapa Aije kula Indura Indura Haji hah Cindura paman patek Indura sesuk-sesuk didelok ya nah cek ah dua ketilupan bedak betika imping kula ngono kuwi makutane diwenehi obong-obong ayo nah terus ada betul nyamuke kata ya wes patek Indura kon tuwa wigati cak bakal ndak medharake monggo wigati napa ngenani babakan apa imawah kutuk lali teko aku tak pikir dhisik babakan napa nang sak menika kok kabeh Sindura jejetan ronggo lawe wis sowan yes Pak ana siji kang ora sowan sapa ayo ayo sapa cinta di semua lho kowe iki piye kok ditekoni kok malah tekon kira sedang tapi kayaknya kira sapa jenenge sing kurang kalau ini loh latih kurang suka kurang bisuke kok soalnya pun damu betul sobat tinggi jejetan dinane iki kabeh sagunging para punggawa Majapahit padha ning siji kang ora sowan minang Subrataya Bandaran Subrani mula wis ana 7 pasowanan dheweke ora nate asok blondong pengarepan apa siramu saguh yen tondang duka bakal menuju ana ing ana ing Kadipaten Grati menika sampun dadosaken dharma bekti kula dumateng negari Majapahit. Napa ingkang dados dawuh panjenengan badhe kula labur jejetan asih ning sadurunge nggonmu tindak dak duka tumuju ana ing Kadipaten Grati sliramu bakal daksakoni panjenengan semono punapa sinuwun. Sukahandra Wina yen kabeh sagunging para putri-putri yen lejar ing penggalih sagunging para prajurit ing samangka dirit sagunging para nayakane pratiji Sampun para prajurit sarujuk apa yen to Prabu Majapahit ngenek wae suka paring suka
Jih, kula sarujuk sinuwun menika sampun dadosaken adat pakulinan wonten ing Keprabon Majapahit wis. Bune Namun namanya diwenehi pasugatan siji rakitan loro ya Irama dene lejar ing penggalih lan sabunging para prajurit ya Iramani ya wis kono-kono ditarik.
Mas Gopus bingung sing didol nang paling Rongan terus ngawe ya. Cek cek. cek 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 cantik audio. Cicak. Wes do. Nah, penak suaramu ya, Dok. riyen to Rama panjenengan iki kok ya kabar riyen to Rama si Hinta mau nyanyi iki lho Oh, ngono. nggih Mantene kok munggah tondo dinteni. lah ini ya wis munggah di dalam kamar Ngono. nek aku munggah dalam pentas Iki kok. Mas Erli. Boru. Ayo.
kanggo Rika Rama. Spesial ya, Dok. Nggih, Bune, Ibu. Kanggo Rosi sing ana ning Bali. Kula kalian sinten niki? Geniane kanggo si hitam nangis ngempos. Nggih. Ayo, Dok, sini. Dok, sini. Dok, sini. Dok, sini. Monggo.
Putra karena batik silu Injil kula njung sinuwun. tapi saking gak kene pengertian ngomongin mojo Wah, rumangsa bilang jroning penggalih. Panjenengan sampun maringi panglibur kagem kula Bongkar Praja Majapahit. Injil kula dawuh ingat berpukon berkelapang suno mongko minak Subratoyo Bandaran Subhayu ono pitung pasuwanan wis ora sok glendeng pengareman mula sira kudu nanjehake pengawane minak Subrata kang saka Indrati kuwi mau nandhang gerak yen to ora nandhang gerak sira kudu imbal wacana nganti ana jalaran dheweke ora sok glondong pengarep-arep Injil sinuwun. Sejatosipun sajroning penggalih kula nggih punaros kita. Kenging menapa paman Minak Subrata menika boten sowan asok kulbekti glondong pengarep. Kok nggih boten mantu. Napa disengaja napa boten disengaja sinuwun. dicetak Kasih ya. iripen sadunging para prajurit sira kudu nanjehake lumebu ana Indrati Injil mongko